Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati sayyidina nabiyina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Salatu rati kita bil syaihana waladina walidi wa amadina malam. Mohon musanaf talim alim syekh. Burhanuddin Buramazunuji. Ila hadratin balai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawadahu syuhur warahmatullahi wabarakatuh. Syahidina lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman pinten? 116. Halaman 116. Faslun fil wara'i fi hari ta'alum. Ini pasal ke-11 ini. Pasal ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki fasal suci fil wara'i ing dalam nerangake wirai fi hali ta'alumi ing dalam nalikane luru ilmu. Pasal ke-13 pasal ke-11 menerangkan tentang wara'i wirai. Wirai dalam waktu mencari ilmu. Rawa nyeritakake sapa ba'dum sebagian ulama hadisan ing hadis fi hadil bab ing dalem iki bab an Rasulillah saking Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna wa satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasulullah man sapa wonge iku lam yatawarra ora wirai sapa man fi ta'alumi ing dalem ngaji ne wong ibtalahu mongko nyoba ing man sapa Allah Gusti Allah taala halim Rasulullah bi ahadi salasati asya'a kelawan salah suwijine telu pira-pira perkara imma ayyumi tahu ana kalane yen to mateni sapa Gusti Allah ing man fi sababihi ing dalem wektu nomeman ayyuqi ahu utawa yen to nganggonake sapa Allah ing man firrosatiki ing dalem kampunge wong-wong bodho au yabtaliyahu utawa yen to nyoba sapa Allah ing man bi khidmati sultani kelawan ngladeni ratu. Famahma kana mongko semangsane ana sapa talibul ilmi wong kang luru ilmu iku auraa luweh wirai kana mongko ana apa ilmune talib iku angfaa luweh manfaat wa ta'allumu lan ana apa ngaji lahu keduwene talib iku asyara luweh gampang wa fawaidu lan utahe pira-pira faedah ilmu iku angsaru luweh akeh. Ini diceritakan dari sebagian ulama ya. Ada hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang waktu mencari ilmu itu enggak wirai ya. Wis wirai, enggak wirai syukur lek golek ilmu syukur. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mencoba memberi cobaan kepada orang tersebut tiga perkara ya. Dicoba tiga perkara itu. Imma ayumitahu fi sababihi. Ketika muda wis dipateni. Masih muda diambil nyawanya sama Allah. Golek ilmu enggak wirai seperti itu. Au yuqi'ahu firrosaiki atau orang tersebut akan ini yang kedua nih ya. Jadi dikasih cobaan tiga perkara. Yang pertama masih muda sudah diambil nyawanya. Yang kedua ini Allah Subhanahu wa taala menempatkan orang tersebut firrosatiki ing dalam kampungnya wong bodoh. Jadi ditempatkan di tempatnya orang-orang yang bodoh-bodoh ya. Sampeyan seumpama ditempatkan di kampungnya orang-orang yang goblok susah sampean. Wis kampungnya orang-orang yang bodoh-bodoh, ora ngerti hukum, ora ngerti halal haram. Itu.
Jadi orang-orang yang alim merasa tersiksa itu, ditempatkan tempat orang-orang bodoh. Wah, perzinahan merajalela, minuman keras merajalela. Wah, sampai ditempatkan di tempat situ. Wah, susah ini. Au yabtaliyahu bi khidmati sultani, atau orang tersebut akan dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ngeladeni ratu ya, menjadi pembantu ya. Susah. Fa ma kana talibul ilmi aura kana ilmu anfa. Barang siapa yang mencari ilmu wirai, maka ilmunya akan manfaat. Wa ta'allumu lahu aisaro, dan mencari ilmu tersebut akan gampang ya, mudah. Wa fafa itu aksaru, dan faedahnya akan banyak. Maksudnya wirai apa? Wirai menjaga dari sesuatu yang ya apa wirai. Wis pokoknya njogo, wirai njogo. Ini diterangkan lagi ini. Wa minal wara'i lan yento lan iku setengah saking wirai iku ayyataharraza yento ngreksa sapa talibul ilmi anis syibai saking wareg. Wa kasratin naumilan akeh turu, wa kasratil kalamilan akeh ngomong fima ing dalem barang layang fau kang orang manfaat umuma, wa ayyah tariza lan yen ngreksa sapa talib an akli ta'amis suki saking mangan panganane weton pasar. In amkana lamun kongang li anna ta'amas suki, in amkana lamun kongang apa ngrekso li anna ta'amas suki krana sutune panganan pasar, panganan weton pasar iku akrobun luwe parek ila najasati maring najis, wal khabasati lan jember, wa abadu lan luwe ado an dzikrillah saking eling ing Allah, wa aqrabu lan luwe parek ila ghaflati saking marang lali, wali anna absarul fuqara'i lan krana setuhune pira-pira peningale wong fakir iku takau tumibo apa absar alaihi ngatasé panganan pasar, wala yaqtadiruna lan ora kuwasa sapa fakir ala syira'i ngatasé tuku minus saking panganan. Fayata'aduna mongko padha tampa lara sapa fuqara bidzalika sebab mengkono-mengkono ora bisa tuku, fatadhaba mongko dadi ilang apa barokatu barokai panganan pasar. Sebagian dari wirai itu njogo ya. Wirai itu menjaga. Yaitu ayataharozani shibai. Orang-orang yang mencari ilmu yaitu menjaga dari anishibai saking wareknya. Wis, enggak usah warak-warak. Kalau makan enggak usah kekenyangan. Yuzar lek mangan aja warak-warak iki. Wa kasratin naumi lan akeh turu. Jangan banyak tidur. Mosok wis panggah turu wae. Golek ilmu turu wae. Turu dilulu. Wa kasratil kalami dan banyak bicara. Jangan banyak bicara ya. Kakean ngomong wah gedobros ning kamar. Yo gak deres-deres sampeyan. Fima layang fa'u. Jangan banyak bicara sesuatu yang enggak ada manfaatnya ya. Wis. Ojo kakek ngomong. Wa ayyah tariza an akli ta'amis suki. Dan menjaga dari panganan pasar ya, makanan yang ada di pasar-pasar itu. Bagi saking wirai ini. Menjaga dari suatu panganan pasar ya, makanan pasar ya. In amkana li anna ta'amas suki aqrabu ila najas. Sesungguhnya makanan pasar itu lebih mendekati kepada najis ya. Mendekati kepada najis ini. Wal khabasati lan jember. Sampean kan di pasar itu kan ya sampean lihat-lihat kalau mau beli makanan yang di pasar itu. Kebanyakan orang-orang yang menjual enggak tahu najis itu. Susah itu untuk beli panganan di pasar itu. Enggak tahu najis. Wal khabasa jember. Wa abadu an dzikrillah, terus jauh dari ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lek masak syukur. Wa aqrabu ilal ghaflati, terus jauh dari lupa, mendekati kepada kelupaan. Wali anna absarul fuqara'i taqau alaihi wala yaqdirun. Dan banyak orang-orang yang fakir di pasar itu taqau tumibo. Kan banyak berseliweran orang-orang fakir ning pasar itu. Wis sampean lek marung ning pasar itu. Engko lek sebentar sampean pas marung pas makan ngono
Engko lek dilut tengkas sebentar lagi ada orang minta-minta, datang minta-minta. Waduh ini. Sampean pas waktu makan ning warung terus sampean ada datang orang minta-minta. Gitu. Banyak orang fakir berseliweran di pasar itu. Lek sampean enggak percaya sampean jalan-jalan ning pasar, akeh wong njaluk-njaluk. Dan walayak adiru na'ala syiroi, dan orang-orang fakir tersebut enggak mampu untuk beli makanan ning pasar, enggak mampu orang-orang fakir. Fa ya ta'aduna bidzalika fatadhabu barakatuhu. Maka suatu hal tersebut membuat orang-orang fakir tersebut sakit hati ya. Terus sebabnya sakit hati ini wong-wong fakir itu barokah makanannya hilang wis. Barokah makanan pasar ku hilang. Wis sing apik ya makan wis makanan ning pondok iku. Jadi ojo lek sampean pengen jogo jangan makan makanan pasar. Wa hukiya lan diceritaken annal Imam Syafi'i setuhune Imam Syafi'i al-Jalilu Muhammad bin Al-Fadli rahimahu wa taala iku kana ana sapa Muhammad fi hali ta'ala ing dalem nalika ngajine Muhammad iku layak kulo ora tau dahar sapa Muhammad minto amisuki saking panganan pasar. Bahkan lan ana sapa Abu bapak Syekh Muhammad iku yaskunu manggon sapa Abu Firrustaqi ing dalem kampung Rustak. Ing dalem kampung wa yuhayyi ulan nyediakake sapa Abu ta'amahu ing panganane Muhammad wa yadkhul lan mlebu sapa Abu ilahi maring Muhammad yaumal Jumat ing dalem dinane Jumat kara mongko pirsa sapa Abu fi baiti ibni ing dalem omahe putrane ibnu apa khubzazui roti pasar yauman ing dalem sijine dina falam yukallimhu mongko ora kersa ngendika sapa Abu ing Muhammad syakhiton halih bendu ali ngatese Muhammad fa tadzaro mongko nyuwun ngapura sapa ibnu putrane Syekh Muhammad faqala mongko ngendika sapa putrane Abu faqala matur sapa Syekh Muhammad mas taro ituhu mboten tumbas ing roti pasar ana inggih kula walam artulan ora lan boten ridho kula bi kelawan roti pasar walakin ahdoru lan tetapi nekaani ing roti pasar sapa sariki kanca kula pakola monggo ngendika sapa Abu bapak Syekh Muhammad lau kunta lamun ana sapa sira iku tahta tuna ngati-ngati sapa sira watawar alan wira sapa sira lam yajtari mongko ora wani apa syarikuka kanca ira bidareka kelawan mengkono-mengkono nekaake roti pasar. Ini ada cerita dulu. Syekh Muhammad bin Fadl tersebut waktu mencari ilmu itu, beliau tidak makan makanan pasar. Wis enggak mangan panganan pasar. Wa kana Abu yaskunu fi Rustaqi dan bapaknya tersebut berada di kampung ya. Bertempat di kampung. Wa yuhayyi ta'amahu wa yadkhulu ilaihi yaumal jumati. Pas waktu hari Jumat tersebut wis pena ngomong disambangi pas waktu beliau disambangi terus bapaknya tersebut masuk ke kamar anaknya tersebut wis disambangi terus di kamarnya tersebut ada roti pasar ya. Pada suatu hari falam yukallimhu sakhiton alaihi terus sama bapaknya anak tersebut Syekh Muhammad tersebut terus enggak disopo saking bendu saking marahe sampai ada roti pasar tersebut padahal roti pasar itu terus anak tersebut berkata mastarituhu ana walam ardo bihi walakin ahdoru syariki bahwasanya saya tidak membeli roti tersebut. Terus yang mendatangkan roti tersebut adalah temannya. Padahal itu dikasih sama temannya rotinya itu. Terus bapaknya bilang, "Lau kuntu takhtatu wa tawarra'a lam yajtari syarikuhu bidzalik." Apabila kamu wirai, maka teman-teman kamu tersebut tidak akan mendatangkan roti tersebut ini. Intinya jangan makan roti pasar sampai pengen wirai. Wa kadalan he eling kaya mengkono-mengkono madkur kanu ana sapa ulama kuno iku ya tawarrauna padha wirai sapa ulama kuno bi fali dari kamangka krana mengkono-mengkono wirai mufiku den paringi
pitulung sapa ulama kuno lil ilmi maring ilmu wa nasilan gelar ilmu hatta baqiya sehingga tetep apa ismuhu asmane ulama kuno ila yaumil kiamati sumangka maring dina kiamat. Wasalan wasiat sapa faqihun kiai faqih min zuhadil fuqaha saking pira-pira zuhute wong alim fikih talibul ilmi ing wong kang loro ilmu alaika natepana sira ayyataharrasa ing yen ngrasa sapa sira anil ghibati saking ghibah ngrasani wa an mujalasatil miksari lan saking lelungguhane akeh wong akeh omonge Faqala lan ngendika sapa faqih innaman setune wong iku yuksiru lamun ngakeh-akeh sapa man al kalama ing ngomong yasriku mongko nyolong sapa man umuraka ing umur ira ayudayu lan niani akeh sapa wong auqatika ing pira-pira wektu ira. Ini dikatakan wa kada kanu yatawaruna falidzalika waqifu fil ilmi. Barang siapa yang wirai dengan hal-hal tersebut ya wis enggak makan makanan pasar waqifu dan paringi pitulung sapa ulama kuno orang-orang ulama terdahulu itu ya. Lil ilmi marang ilmu mereka diberi pertolongan ke dalam ilmunya wa nasiran gelem lan gelar ilmunya hatta baqiya ismuhu ila yaumil qiyamah sampai namanya tersebut tetap sampai yaumil qiyamah ya. Maksudnya namanya tetap tersohor, tetap termasyhur sampai yaumil qiyamah saking wirainya ulama-ulama terdahulu. Wasa faqihun min zuhadil fuqaha talibil ilmi dan mereka memberi wasiat kepada orang-orang yang mencari ilmu yaitu untuk alaika ayat haroza anil ghibati untuk menjaga dari ghibah ya ngerasani jangan sering ghibah ngerasani wa an mujalasatil miksari dan duduk-duduk pada orang-orang yang banyak omongnya kakean ngomong wa qala innaman yuksirul kalama yasriku umuraka sesungguhnya orang-orang yang banyak bicaranya maka orang-orang tersebut itu apa nyolong sapa man ing umur umure dicuri wa yudayu auqatika terus menyia-nyiakan waktunya wis waktune entek dhewe omong-omongan wa minal warilan iku setengah saking wirai ayyajtaniba yen to ngedohi sapa wong min ahlil fasadi saking ahli kerusakan gawe rusak wal ma'asilan ahli maksiat wa ta'tili lan ahli nyuwungake wektu nganggur penggaweane mek nganggur tok fa inal mujawarati lan mongko setuhune tetanggenan iku muasirun ngalabeti la mahala lata hale mesti wa ayajlis lan ing yen to lungguh sapa talibul ilmi mustaqbilal kiblati hale madhep kiblat wa yakun lan yen to ana sapa talibul ilmi iku mustannan nindakake bisunatin nabi kelawan sunate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa itan lan yen jarah sapa talibul ilmi da'wat ahlil khairi ing dungane wong ahli bagus wa taharrasa lan yen ngrasa sapa talibul ilmi an da'watil matlumi saking dungane wong kang padha den kaniaya. Sebagian dari wirai yaitu menjauhi ahli rusak ya. Wis kanca-kancane sing rusak-rusak aja sampean kumpuli, aja sampean kancani malan. Wal ma'asi dan orang-orang yang ahli maksiat, wa ta'tilan orang-orang yang ahli nyuwungake wektu. Wis mek senengane mek nganggur tok, Mas. Sampean cari ilmu berteman sama orang-orang yang nganggur-nganggur wis ilang ilmune. Fa inal mujawarata ma'asirun la mahalata wa ayajlisa mustaqbil qiblati. Terus kalau waktu mencari ilmu itu madhep kiblat ya, sering-sering menghadap kiblat sampai lek deres madhep kiblat. Dengan niatan yaitu bisunatin Nabi, melaksanakan sunatin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhep kiblat. Wa yaqtanimu da'wata ahlil khairi. Terus sampai carilah doa-doanya orang-orang yang ahli khair, ahli bagus. Wa yataharraza an da'watil madlumi dan kalian
ngarekso menjaga dari doa-doanya orang-orang yang kena orang-orang yang dianiaya, orang-orang yang terdolimi, madlum. Doanya orang yang terdolimi itu mustajab ya. Sampai kehilangan duit, wis dongakno iku malinge. Doamu mustajab. Disembadani sama Allah Subhanahu wa taala. Wis ini wis terakhir iki. Ada cerita yang bagus iki. Wa hoki lan den critakake apa ana rajulan setune wong lanang loro iku kharaja metu sapa rajulan fitolabil ilmi dalam loro ilmu lil gurbati krana ngumbara. Wa kana lan ana sapa rajulan iku syarikaini kanca karone fil ilmi ing dalam golek ilmu faraja mongko bali sapa rajulan badha sinina ing dalam sakwuse pirang-pirang taun ila baladi maring negarane rajulan. Wa qad faquha lan hale teman-teman ngalim fikih sapa ahaduma salah siji rajulaini walam yafqahi lan orang ngalim fikih sapa ala kharuwane fata amala mongko angen-angen sapa fuqahaul baladi wong alim fikih negara wa sa'aluna lan padha takon sapa fuqaha an halihi saking tingkahe rajulaini wa takrarihi lan oleh bolan baleni rajulani wa julusi malan lungguhe rajulaini fa akhbaru mongko padha awe khabar sapa kanca-kancane rajulaini anna julusa setuhune lungguhe anna julusaladi setuhune lungguhe wong kang alim tafaqwa kang fikih sapa alladhi fi hali takrari ing dalem nalikane bolan baleni iku kana ana sapa julus iku mustaqbilal kiblati madhep kiblat wal misri lan madhep ing negara Mesir alladzi husila kang den hasilaken apa ilmu fihi ing dalam negara Mesir wal akharu lan utawi salah sijine iku kana ana sapa akhir iku mustakbiral kiblati ngungkurake kiblat wa wajulan utawi raine akhir ila ghairil misri iku madhep liyane Mesir fattafaqa mongko mufakat sapa ulama wal fuqahalan wong fuqa annal faqihu ing setuhune wong kang alim fikih iku faquha ngalim fikih bi barakati istiqbal kiblati sebab berkah madhep kiblat itu wa krana utawi madhep kiblat iku sunnatun dadi sunat fil julusi ing dalam lungguh illa inda darurati angin nalikane darurat wa barakati doa muslimin sebab berkahe dungane wong kang Islam fa inal misra mongko setune negara Mesir iku layakhlu ora sepi apa Mesir anil ubadi saking pira-pira wong kang ibadah wa alil khairi lan ahli khair. Nggih sampun. Saya terangkan. Iki cerita penting iki. Zaman dulu itu diceritakan ada dua orang. Ada dua orang yang mondok, kalau sekarang mondok. Kalau dulu mengembara mencari ilmu. Dua orang dari negara yang sama ya. Dari daerah sama. Sing daerah padha sapa? Nah ini dari dua sini. Ini ada Sohib sama itu. Rasyid. Jalil Madura enak Madura. Itu ada Rehan barang ini. Pokoknya ini ada dua orang yang mencari ilmu dari suatu negara yang sama, dari daerahnya sama itu, daerahnya podo. Wis mengembara wis golek ilmu tok, wis golek ilmu. Filmi. Faraja'a ba'da sinina ila baladima. Terus setelah mencari ilmu ya gurunya sama, kiainya sama. Wis mencari ilmu bertahun-tahun itu. Setelah itu mereka kembali ke negaranya, ke daerahnya masing-masing. Wis mulai boyong. Wis ilmunya sudah banyak, boyong. Waqad faquha ahaduma walam yafqahi al-akhar. Yang satunya alim fikih, menjadi orang alim, jadi kiai, jenis sembarang kalir, masyhur. Terus yang satunya lagi enggak dapat apa-apa itu. Wis ora dadi apa-apa blas. Enggak jadi apa-apa, enggak jadi kiai, enggak jadi sembarang kalir. Yang satunya alim fikih, yang satunya enggak.
Fata'ammala fuqahaul baladi was'aluna an halihima wa taqrarihima. Terus orang-orang alim fikih suatu negara tersebut, suatu daerah tersebut bodoh angen-angen, mikir-mikir. Iki kok ada dua orang ini, kenapa yang satu jadi alim fikih, yang satunya kok enggak? Mereka mufakat angen-angen, mikir-mikir. Terus bertanya kepada teman-temannya, halihima, tingkai kedua orang tersebut pada waktu mondok itu gimana, waktu ndresnya gimana, waktu duduknya itu gimana. Fa'akhbaru, teman-temannya itu memberi kabar kepada orang-orang fikih tersebut. Anna julusal ladzi tafaqqaha fi hali tikrari kana mustaqbilal qiblati wal misri. Sesungguhnya orang yang alim tersebut, orang-orang yang alim menjadi masyhur, menjadi kiai dan lain sebagainya, yang alim tersebut itu waktu mencari ilmu, waktu deres, waktu tikrar, beliau mustaqbilal kiblat, menghadap kiblat ya. Jadi pada waktu deres itu menghadap kiblat orangnya. Terus menghadap ke negara Mesir, alladzi husilal ilmu, yang dihasilkan ilmu tersebut. Jadi menghadap kiblat, pas orang yang alim tersebut menghadap kiblat. Wal akharu kana mustadbirul kiblat, dan orang yang tidak jadi apa-apa tadi pada waktu deres dan lain sebagainya itu ngungkuri kiblat. Jadi semua kiblatnya sana itu dia menghadap ke timur, menghadap ngungkuri kiblat. Jadi kiblat dibokongi, paham? Enggak menghadap kiblat orang tersebut. Wajuhu ila ghairil misri. Wajahnya tidak ke negara Mesir. Fattafaquhal ulama wal fuqahau anal faqihu faquha bi barakati istibal kiblati, maka mufakat ahli fikih tersebut, ulama-ulama tersebut, sesungguhnya orang yang alim fikih tersebut berkah madhep kiblat ya, dan ke negara Mesir tersebut dia menjadi alim fikih. Idwa dikarenakan menghadap kiblat tersebut menjadi sunat fi julusi ila idza darurat, kecuali ketika dalam keadaan darurat. Wa bi barakati doa muslimin, berkah doa orang-orang muslim. Fa inal misra la yakhlu anil ubadi wa alil khair, sesungguhnya negara Mesir itu tidak sepi dari orang-orang yang ibadah dan mencari menjadi ahli khair, ahli bagus, kebagusan. Jadi menghadap kiblat itu penting. Jadi menghadap kiblat sampai lek deres menghadap kiblat. Fadzahiru anna abidan minal ubadi wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Baca hamdalah. Walhamdulillahirabbil alamin.